Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, balik menaning channelku Iko Dia. Nah, jadi iki ceritane iki blonjo ning Joger iki. Iki, Bos. Rene iki. Rene lho iki. Nah. Iki tam iki. Yo. Siap, Dik. Nah, iki Bos, iki wis bar blonjo, rapi blonjo, Pak Didik. Wis nyapa gak tuku, Pak Dik? Sapaen, Pak. Iki Bos iki. Jangan belanja terlalu banyak, tapi juga jangan belanja terlalu sedikit, ya wajar iki. Nah, sepil iki lagi tuku, Pak. Bos. Macan. Ye. Makasih. Sabar. Disakot lho, tapi bareng. Kok iki? Ini anu gak direkam. Apa to ngusik to jek bingung iki lho kok. Sok. Iki lho Bos, patungnya iki lho. Iki makan lho, Mbak. Iki kok pinter ya. Piye? Kayane patung iki kayu gembol. Pas ngomong ora iki kayak gitu. Apa ini? Lebih baik ngaku jelek sendiri mungkin daripada ketahuan atau tertangkap bahasa benar-benar jelek di kemudian hari. Oke, okay. Lo Joger Bos, ini Joger Bos. Kalau tak sandal? Yo. Kisah kele sopo kisah milik dini terus ya? Biadam. Ye? Gak sampe? Lepas sandal kisah milik dini ini loh. Rapi. Kisah milik dini. Ngentani anggun ini karo ribut karo wang-wang. Ewe milih apa? Ini milih yang buat pacarnya ribut. Oh, pacarnya ribut. Aku disuruh milih. Oh, kamu kan milih. Oke Bos, oke Bos. Joger, dia Pak Dik ya? Oh, lagi lah. Jangan macam-macam, cukup satu macam. Gajah. Arek udeng apa, Dik? Pantas nemen. Pantas. Wes wi. Cocok wi. Lengkap iki kene apa-apa. Enak. Iya. Ndi iki ya, Pak? Gerak apa temen? Bebas lanjut engko wae lek wis ning jajal tak tekok-tekok wong-wong go. Ya tok iki. Cinta palsu hanya dibayar dengan uang palsu. Bos, iki gantungan kunci. Nah, itu. Gantungan kunci ora iki. Lha apa? Iki gantungan apa? Kayu diukir iki. Kayu diukir ka? Bos, wis padha oleh kabeh. Wis oleh purung kowe. Wis padha oleh kabeh, iki wis oleh. Nek ngenten iki ngenten sapa awake iki? Anggun. Kan Anggun. Anggun. Mbah. Ayo. Ndani Anggun, Bos. Bandikor rapi wes, Pak. Bandikor wes. Bandikor wes. Bandikor katok karo kono. Katok karo kono. Bos, tak jajal tak belekane Anggun ning ndi. Anggun.
Anggun kok sit menah lek aneh. Gak enak lur, mbon endi wae. Ning kita enggak ada lur. Di macan. Du. Ini foto-foto apa gitu, foto-foto zaman. Bos ngenteni Anggun. Anggun cek sorry. Oh ya. Oke bos, iki aku metu dhisik, omong sik bodho bayar sik bodho. Bodo bayar, bodo ngitung, gak ya aku karo Pak Didi karo Rapi matur sik rokokan bos, rokokan itu sikit aku golek kopi, bakul kopi dereng ngarep bakul kopi ini lho, kan Mas Windra bakul kopi ini? Bakul kopi ini toh? Pas asal lak tekok iki Pak E. Oh iki ya. Hah? Ana lek gambare menu iki lho, kopi. Kopi ae. Oh, panas lur. Iya iki lho rujak kayak ngene iki lho. Sak ndambre. Bu, kok ada kopi bu? Ada kopi, kopi apa? Kopi hitam. Ada dari kafe bu? Dekap. Dua bu ya? Loro ya loro. Bu Esa bahasa Jawa loh. Bu Esa pundi. Ya. Asli pundi bu? Aku dingin di sini lagi. Oke. Lagi kok neng nongol eh? Asli pundi bu? Asli Semarang itu. Oh Semarang itu. Madiun Caruban. Madiun yo lewat kene. Ning bali pinten. Ya opo? Wong kene. Wong kene. Wis entek kok barang yo aja. Ora ora. Ora wong kene aku. Ye. Ye. Pas ke ibu ini 20 tahun tinggal di sini. Iya. Di pas. Tibae bu iki sing penjual iki wong amat dia. Pinten bu? Hah? Pinten? Ih, 10.000. Matur sembahan bu. Matur sembahan nuwun. Kas. Kopi, kopi. Rasane enggak kopi Medion ora? Ya iya. Lor rame lor. Nabrang kudu alon-alon. Bas, kilo kayak ngene iki lho. Ya ya, tuang. Wong iki. Oke, bos, wes. Ono wae vlog hari ini, pokoknya jangan lupa like, komen dan subscribe, dukung terus channel aku biar semakin mumbul.
Wis ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.